Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bayi kembali. Iki ngopo toh cecek sore-sore kok. Ayo dagage melu pora. Ayo dagage. Iki warunge Bayi wis ditutupno salwa. Bayi jenengan bang siram. Terus pengen ngertos gini Mbak Ripa, mumpung putune sing ganteng kurun ngeterke. Anu le, gelem ngeterke Mbah Yi pengen ning gone Mbak Ripa lontong. Mbah ya, dolanan tali. Gelem ora le, mbek adik aku ngono terus akhire. Iki tak gawe nduk gawe. Ditutupno warung tah ki mang karo Cahayu. Akhire ngene. Gerem kula nggih, maksude waune kan bundane. Mbah ya ngaten. Lantang apa ri le? Engko nek keburu sore engko selak telas, Mbah Yi pengen le nek mirsani konten-konten gone Mbak Indah karo Mas Dimas kalau ketok seger to. Ya wis saya Bude. Ngoten. Ya alhamdulillah to Mbah Yi. Pripun? Ya Kinara seneng ya dolanan ya. Nggih, Kinara pun sampai Jogja, alhamdulillah seneng atine. Kamare Lorotan. Nggih, kamare enten kados playgroup nggih Mbah Yi nggih. Ya Allah. Es disyukuri nduk ya Allah. Bersyukur. Mas mangan ning kereta Nggih. ya Allah. Mugi-mugi kebahagiaane nggih, kebahagiaane Mas Dimas, terus Mbak Indah dan grup niku lumeber teng pemirsa semuanya. Ya toh. Sik bae tak goleki. Oh nggih monggo. Kula tak ngandani anu Mbah Yi Putri Kembang Kunir nek adus ben dipercepat. Bangkun. Tan. Neng di awakmu. Delok muncul sediluk rene, Dok. Muncul sediluk rene. Lho lha apa ning kono nyengongok ning kono? Walah ning jero kamar pemirsa. Nah, pemirsa, alhamdulillah nggih. Yang black sapote itu sampun empuk tak deleh ning mejane Bunda Dewi. Dan yang niki nggih pemirsa, niki tesih watos pemirsa. Watos sekali. Nah nek niki mengke saged dingge campuran es. Nggih, niki saged dingge campuran es. Barek numbaske susu. Terus mutiara. Mutiara ketinggalan kula pun gadah lho pemirsa. Nah, ini dia. Ini dia ada mutiara, gitu. Wis. Tan suwe meneh, Dok. Ampun beres pemirsa nggih. Dadi black sapote kalih niki kabare jenenge Mami Sapote nggih. Black sapote. Sawo, black kan ireng. Sapote kuwi gak roh ya. Nek iki Mami Sapote berarti ki mbok-mbokane ngoten nggih, ibuke ngoten menawi nggih. Iya, wis mau berangkat. Tutup sik. Sik Mbah Yi lewat. Kok Mbah Yi lewat? Mbah Yi ben naik dulu. Mbah Yi ben naik dulu. Terus kat winginane pengen pemirsa, sekali-kali pemirsa tak seneng nih atine ibu sekalian Intan yo ngajak healing. Ayo healing. Ayo Bu healing numpak kuning ayo. Oke. Yes. Lagi naik. Iki aku Bunda karo Salwa naik motor. Mbah Yi aku intene. Saged Mbah Yi alon-alon Mbah Yi. Aku sing dia bener Tan, bener jere. Ya bener. Oke. Halo guys. Saya iya minum. Nah, ya Bunda.
Le bensinnya cek lengko mendek neng pam le. Pom. Pam iku lho le cepu Wonorejo, anjur-anjuran Bong Londo lho. Iya karek sak ngono. Nggih. Lah dino tiga. Kula isi terakhir nika lho pas bareng kalih Repa, kalih Dio. Nek bengi diskon rono noto Tengkap. kambi. Napa? Terus dek bengi kae nganu ngopo kae. konten kape napa nika. Nyetan rong bengi nyetan terus. Nggih. Bener pun habis. Kinara wis sewenang wis nang Yogya wis prosotan ambek piye. Teni yo, kene lagi teko langsung waalaikumsalam ngono. Wis gak apa. Jan tuntun. Ibuku Mbak Ripa pengen ngertos jenengan sing ngunyui, Mbak. Duh, jan dek ning kene pinarake kono lho, Mbah Yi. Oh, banyak orang. Sing ya. Apa nek kene? Kene lho, Dok. Ono? Oh, nggih kosong. Oh, nah pesen riyen. Dan, Dok. Satu dalam. Pripun lah. Bu jero. Ibuku niki ki bertelur 3. Kula sing bertelur to. Berputri 3. Niki sing nomor 3, Mbak Ripa. Nggih. Kula nomor setunggal. Dalam jeruk. Iya. Sik to. Gale nggih yo ngene wedok. Iya, duduk sana. Kamu wedok kabeh. Nggih. Kula sing barep. Wis gak iso itu mana. Kakak ngono kodene. Kakak Dek. Ndang rono. Dek, jak rono sik, Dek. Pesen. Jan damelke gangsal Mama Ripa. Nggih. Intane jeruk anget nggih. Ora dikek es batu ae gak apa-apa. Oh, pakai es batu. Es jeruk. Mbah Yin jan ngunjuke napa? Yes. Napa jenengan? Es jeruk. Jeruk anget. Es teh. Jeruk anget. Berarti jeruk angete berapa? Jeruk? Es jeruke 3, jeruk angete setunggal, es teh setunggal. Ndelok Mama Ripa. Iya, Intan, iya. Wis Inten yo rono. Inten yo nderek Mbah Yi. Lah ngajak mriki niku pun winginane. Mriki kapan nggih kalih Ripa? Nggih, sakniki teng Jogja Mbak Ripa. Teng Jogja kalih Mbak Jessica, wau. Kalih Repa. Tenan pinarak sik kono. Oh. Nggih. Mbah Yi senengane nek enten suwiwi mah. Sayap nggih. Apa, Dek? Ayam saja. Oh, sing setunggalnya mboten nggih lontong, Mbak Ripa. Napa? Lontong 4 tanpa lontongnya 1. Nggih, jangan tok berarti. Nah, duduk sik pinarak. Oh, niku. Aku yang ini. Iya, kuwi sayap. Kuwi pupu, Dok. Nah, ini apa? Pupu besar. Nah, ini yang mana? Aku pengen yang ini. Enggak bisa dari situ coba teh asli. Dalam? Kayak sama aku dalam. Oh, gelem ya. Kerian. Oh. Niki anu ngentenan. Niki salwa. Kerian. Ini ada emam, Dok. Nama Bunda iki. Apa nih? Emas yang pupu. Boten pupu kok. Ngene nang. Boten. Niki digantos paham sal. Lah nggih Pak digantos paham mawon. Nek aku terus seneng iki ya, Bu. Mas paha ya. Mas dia paha ya. Duh, gak apa-apa. Soalnya aku mam. Gak apa-apa, Dok. Mas kowe rono, Mas. Bude rono neh, Dek. Iku apa ning kono? Ning kono, Mas. Astagfirullahaladzim, Mas. Nggih. Nggih, atas. Rono iki kan nenek kursi ya, Mas ya. Kowe kan iso lungguh kono, Mas. Mas tulungi. Delok. Mas tulungi, Mas. Mas ki tenanan. Dah. Dah Mas gak gelem nulungi dah. Mas Salwa.
kurang siji ya. Mbak Indah rekreasi kuliner. Matur suwun. Nggih, atas-atas nggih. Piye ndak? Nyami. Wedhus jajan lontong jalak. Iki lho, iku sik iki gak apa-apa. Oh, wes no. Kan yang anget siapa? Jeruk anget. Apa maksud es apa? Es teh Mang Yoyo. Heeh. Jeruk sapa? Aku jeruk. Es jeruk. Tidak yang ini ya, Dek ya. Minuman nggih tambah setengah malih. Jeruk. Oh iya ya wonge 6 ya. Anggotane kan lunga loro. Ayah ndek lawas ambek. Ya Allah gesok sing lambi biru kuwi apa nggawa apa jenenge? Nggawa ndok dhewe. Apa ndok apa? Kene sampe pin aku tadi kandhane iki ambek anakku wae. Kan tak beres konti nang. Aku mikirnya Coba sampai tak telepon dari sini. Aku bensin kan yo dhisik aku. Layak. Bisa ngupik-ngupik ya Allah, ngupik-ngupik. Terima kasih ya, Dok. Iya deh, iya deh. Soalnya aku mang bermaam guys, kan berkegiatan toh. Nah, saurunge. Oh nggih. Heeh. Saurunge kegiatan kan enek waktu wah yo. Dadi iki mang enek kancaku sing tuku sego Padang di terus Ke Padang. Nendi yo nek tuku mang ning arep apa no nek muni iki? Aku sobat. Iki nempet intang nempet bae yo. Jadi tak mau geser TV. Ya Allah ndak jahat meneh. Aku bukannya jahat ya. Astagfirullahaladzim. Mangan bulet yang Astagfirullahaladzim. Dimintai tolong gitu ya. Iya. Syuting mau salah. Dewa, Dalam? Iya deh, gak apa-apa deh. kan bisa. Maksudnya ngapain gitu. Ya Allah guys, tak ceritani ya. Aku kan mangkan mulai kegiatan kan dijemput Mas ya. Kowe iki nek numpak kaya apa Mas? Mas suwi. Ora suwi deh tekone. Kan tak telepone ya, tak teleponi Bunda muni wis ning dalan iki bocahe wis budal. Tapi iki suwi dia. Aku kan angger ngono kuwi kan kebelet ya. Ya Allah batinku. Ngono kuwi kenapa Mas suwi? Apa memperlambat waktu menikmati perjalanan nggih? Nek balik nek ambek aku yo guys. Jan cah iki nek tak eloki enek ae. Kaya budal sekolah piring ngono kuwi nek aku melok dekne ngono kuwi dekne tekone yo wisuk. Nek gak ambek aku, budale yo bareng aku. Maksudnya aku diterno Bunda, terus dekne lagi budal. Bangetan Jan. Iki jadi lokasinya seperti biasa ya guys, tetap menetap ning ngene ngarepe terminal Padangan. Iki mau munggo. Iya. Ya, aku lali. Tak kira malah bukake bengi, aku lali nek. Lali aku. Mantul. Nah, iki penampakan sing gak nganggo Salah gak nganggo lontong. godhok. Apa jenenge? Jan sugere Nganggo ayahe salwa. Kok gak cocok. soalnya ayah gak seneng blas sampai pedes. Kudune diumbah terus digoreng. Kudune ayah ngono. Nah iki cek iso dianu guys, nek sing iki
Cik iso dia toleransi lah. Biyen bah. Makan sini 3, selanjutnya 2, 5, terus pokoknya 3. Mas Bil tambah. Ambil deh. Tambah nih. Ambil lontong ya. Tak kandana. Wong dekne apa gawa bekel cah di cara Mas iki. Bisa warna bunda Mas. Heeh. Besok ayam. Mau dibanding deh. Di bumbu kecap. Ambil nasi. Nenek mama teleponnya. Di mana nek enten gaya wayang wah jadi dalam merona. Heeh. Madhep rene ndak? Delok dadi kepiting rebus. Iya ini pedesen kok ngono iki. Ayi wis seneng iki. Wis seneng wis. Enak. Kuahe aja akeh-akeh yo iki. Cek aja dintekne kuahe. Ora kayak yakin iki wae tak kon kok iki hek. Heeh. Rek kowe kan bayi wae. Kuahe sithik. Soalnya ayi kan anu guys, kudu makme dijaga kan iki enek santene terus kan yo pedes. Nek pedesnya ayi kuat-kuat ae tapi santene kuwi sing dangling-danglung. Kita ini sambil menikmati sore-sore. Ya Allah. Ini cara renggong guys. Iya boy. Suara HP ini siapa? Piye ayi enak ya? Udah enak. Tapi aku pedes. Mbak Intan, piye sebelah kono enak? Bude? Jos. Iki. Oh, wis entek iki guys, berarti jos enak, jos ganda delok. Iki sing muni wis. Delok. Wis entek. Nambahne ora? Nambahne ora? Nambah ora kowe? Seger tenan, enak tenan. Deskripsikan rasa. Enak. Ya. Terus Wis, warna. enak warot. Bude, Enak arep. jan gerenggong. Aji, wes guys, saya sudah habis dan kuahnya juga dihabiskan semua yo guys. Dan gini juga agak sering-sering yo guys yo. Bunda, ayo nda semangat lah nda. Kuat tapi Menggerenggong. Iya jane. Ya Mas. Aku pe anu. Nya. Anu no. Porsinya yang gini jangan ngeri guys. Jadi terkadang nek Mbak Endah biyen nek zaman-zaman Cik Rene ya yo, zaman-zaman urung rapi kae jaluke setengah. Mbak Endah. Saiki yo los ndek ora sanggup setengah. Ya soalnya kan yo enek anu. Lho. Bismillahirrahmanirrahim. Yo, Oh, wes aspen guys. Bismillahirrahmanirrahim. Iki sama iki iwak tok ya. Kayak ngene bunda lontongnya cukup. Gede ndak? Iso. Iki lho. Iki mek piro tok? Sediro lupat papat. Wes, bismillahirrahmanirrahim. Simpan ya. Recuk, beret. Wah, jos. Lanjut kita ke ayam.
Alah, angger yang didemek cek. Woi kenapa Mas? Candak kali gocine. Mau delok aku Toel. Kayak main layang-layang. Ini cara makan selai. Ya. Masa iya slay ngono? Enak itu ya. Nih, masa iya slay ngono? Iya sih. Enak guys. Wah ini pedesnya. Slay mosok ngono? Kayak rasa ngono. Slay. Nah, aku tak titik ae kok. Slay. Kucing. Slay mosok ngono? Boyak Mas, boyak. Slay mosok ngono? Seneng ae weh. Dia apa tanduk? Wes le aku, wis angkat tangan le. Gerakkan tangan melambai ke kamera, itu tanda kita sudah Iki sentek. Entek. Sentek. ditambahi pundak. Mantangnya. Walah. Pundak gak mampu. Rupuk piro rupuk. Pulau dia lho. Kowe urung entek ning gage tak ditinggal kang. Gak kayak dia, Kak. Tinggalin aku numpak motor. Mas video komentar. Kuncine tak gawe wae, engko bunda kan tak elokno rene. Juga bunda. Elok mobil. Saiki ya, apa maneh Mas mulai sik nggawa motor. Terus keadaan wong limo iki ya le, mbok tinggali mobil kuning. Surung-surungan le tetep. Pertama jenengan sik sing nyurung ya. Ya aku nyuruh Mas Gelintangan. Ya iso dadi bagi wis langsung iso. Guys, ya Mas, makasih ya le ya, salah semuanya. Untuk 12 menit lebih loh. Aku ya makasih ya. Ya makasih ya. Aku ya makasih ya Nak. Mbak Ripa ki nek enek Mbah Yi dek walus ya ora wani pencilaan nek Mbah Yi. Aku jenengan. Mbok kok malah jarakane aneh-aneh kok. Bu Yun, niku ibu Estu. Oh, Mbak, mosok ibu Estu kok tak gowo aku. Panggil kakak. Jangan mendingan Pas bayar kok tak takokane tenan. Asal jenengan kok iso lemah lembut iki piye lah. Ibu kenal video mana ya. Nggih lah, masalah gak ibuku ibu sapa. Iki Mbak. Wis mahal Cus. Yo tekan makan slay. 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 Boyak. Ras lenan. ya menang. Diconcong tekan kene lho. Slay. Ripa sampun, nggih penarak sik. Sampun Mbak Ripa. Tambahe sedaya kerupuk 8. Tambahe kerupuk 8. Oke. Pakai lontong 5. Nggih. 1. Minumnya Es teh setunggal. teh 1, Jeruke sekawan. jeruknya 4. Terus jeruke sing anget setunggal. Sampun. Kerupuknya berapa, Bu? Kerupuknya 8. Ya. Sampun. Anak jeruknya kan? Dalam 197. Mbak Ripa. Niki ibuke kula tangklet jen saniki nek dadi walus menik-menik kenging napa? Lah ndek biyen kan sabone hotel, Bu. Lah saniki sabun dadah. Tak kira sabun dadah amin. Niki Mbak nggih. Gawan bayi ya Mbak. Gawan bayi. Lemah lempung. Nggih matur suwun ki Mbak Ripa nggih. Monggo. Indah nek ki narap iki piring. Lah nggih. Dimi. Nggih pun monggo. Pun demikian nggih pemirsa konten sore ini doa terbaik. Doa sakniki sabune Mekah nduk biyen sabun dadah. Demikian nggih Matur nuwun pareng semua. Semoga yang sakit dan paling sembuh untuk pejuang garis 2 semoga nanti diberikan omongan yang saleh dan saleh lagi pemirsa. Kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jus. Tentang di. Loh ibu sik lah nduk Tan. Ibu sik. Ibu tak sing kene. Oke.